Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabagian lan kasarasan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kita sedaya. Wonten wekdal sakmenika kula badhe ngandharaken babagan KKL utawi kuliah kerja lapangan ingkang sampun kalaksanan wonten Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Saderengipun derek pitepangan anggota kelompok langkung rumiyin. Anggotanipun inggih menika setunggal Deva Arisantia NIM 13. I Gede Bagus Purbokusumo NIM 3 Doso Gangsal. Lokasi ingkang kaping setunggal inggih menika wonten Sumurbur Kecamatan Grogol, Desa Ngambyo, Kabupaten Kediri. Sumurbur inggih menika salah satunggalipun sumber mata air ingkang dipun ginakaken kaliyan para warga wonten Desa Ngambyo setempat. Salajengipun wonten ugi sejarah Sumurbur sakmenika saking andharanipun Bapak narasumber. Nggih, saderengipun niku dipun bangun niku tahun pinten, Pak? Wah, masalah kuwi aku gak kenal. Kinten Aku kuwi wis. Oh, sampun wonten. Niku saderengipun niku damel napa? Niki Ginapun. riyen sanjange bapak kula nggih, Bapak Nggih. Suwargi. Niku awalane damel lahane tebu. Zaman londo kan tebu nggih. Nggih, Zaman londo kan ya istilahnya piye ya? Ya pemaksaan lah. nggih. Kudu ditebu to. Penduduk kan gawani ngomong. Oh, ngaten. Ya terus niku damel ngairi tebu. Lahan sedaya kan tebu. Oh, nggih. Ya apa? Ya enek imbasé Mas juga. Maksudnya sumpama pas wayah di desa niku kan sedaya sumur-sumur telas. Nggih. Ya terus niki riyen badhe dibangun kalih desa. Nggih, kebetulan lurahe tangga kula. Niki pomo dibangun piye teh? Wah, gak apa-apa, Pak. Niku ampun enten nganune. Nggih, pun Kotahe wonten. niku nggih. Niku damel mesin itu jene. Oh, mesin niku. Anggaran 2019 nopo gawe. Ya rek gak kleru lho, lali aku. Nggih. Anggaran niku damel niku mbangun niku. Wong dijaluk desa gak oleh karo. Niku kan gadane PG. PG Prican. Nggih. Nah niku badhe disukani diesel niku gak apa-apa pokoke gak enek imbase. Lek enek imbase kabeh wong-wong saiki ya akeh sing pinter, Pak. Gak enek proposal tanda tangan panggah. Iso-iso enek efek ya. Nggih. Terus akhirnya kok mung dibangun tok tapi mesinnya gak kayak kono, gak apa-apa. Mboten disukani. Niku sakjane niku badhe dipun dadosaken napa, Pak? Nah nggih, jane lek pomo oleh dijaluk karo desa. Nggih. Karepe kan dikelola yo nggih kolam, Nggih, kaya kolam. Gambi. Nggih, sumber kami. Nggih, karepe. Nah tapi yang sarehne dijaluk karo jaman lurahe Pak Gunadi. Mboten angsal niku dijaluk. Teng PG. Pomo oleh karepe yo mbuh dige kolam renang, mbuh digawe siwakan kan ya panggah. Enak pemasukan kena gawe kas RT. Terus pengelolaane mandek nih, Pak. Amargi niku mboten Nggih, angsal izin. mboten angsal. Nggih. Ya terus akhirnya anu lek niku mbangune kan anggaran king kabupaten. Kabupaten. Niku. Oh, malah saking Dados mboten nggih, mboten anggaran king anu niku. Nggih anggaran kabupaten sing sak M nggih. Aku krungu-krungu tapi ngono. Bener orane ya mbok. Situs Panji mriku to Mas jenengan kan. nggih mengke mriku nggih. Nggih. Lek kuwi asli jan teko Jakarta enek. Nek niki lek namung sumurbur sedaya kan enten. Titik-titik. Gelate semen ngoten sing jek paling luwih berak kene. Nggih. Ing lingkunge mriku malah brudul-brudul sumbere teko ngisor medeni. Wong mesine niku pun dicolong wong. Nggih. Terus ketok sumbere. Niki ya akeh sajane sing arep nyolong, tapi wong-wong kene sekitaran kene sing adu serono kan ya melok ngawasi. Ya terus aku ya ngomong
kok sapa-sapa sing njogo. Yo bocah-bocah yang gak tanggung jawab ngono kuwi. Ya trimo dirosokne terus nggih mendem ngono kuwi kan. Lah nggih. Wis adoh kene. Murih sine dirosokne trimo gawe jamu. Salajengipun lokasi ingkang kaping kalih inggih menika wonten situs Panji, Dusun Sarasehan, Desa Gambyo, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Lokasi ingkang kaping setunggal kalihan kaping kalih menika boten tebih kintun-kintun namung gangsal menit menawi niti sepeda motor. Situs Panji menika awujud relief ingkang wonten cariyosipun. Relief menika nyariyosaken pangeran saking Jenggala yaiku Raden Panji. Dewi Sekartaji utawi Dewi Condrokirana putri saking Kerajaan Kediri. Menawi situs Panji menika namung penggalan saking cariyos menika. Wonten situs Panji menika katingal relief kereta kencana. Nah, wonten kereta menika wonten Raden Panji, ugi Semar, lajeng ingkang sekawan menika Kunto, Kertala, Brojonanta lan Pangeran Anom. Niku kan wonten makom. Nggih, itu makamnya itu belum orang sini belum tahu ya, itu namanya siapa, makam siapa itu belum tahu. Jadi orang sini itu menyebutnya Sarasehan gitu. Iya. Tapi kalau ada orang yang mau hajatan, mau apa itu datang ke sini dan mengadakan syukuran. Iya. Niki selama pandemi niki nggih tasih wonten nggih. Nggih, tasih. Ingkang Alhamdulillah tasih. Ingkang tokoh Raden Panji niku kang pundi? Niki. Ini kan keretanya. Ya ini duduk bersama ini kakinya Nggih. di depan, terus ini yang Niku Semar nggih. nggih, Semar. ini panjinya. Lajeng ingkang sekawan niku Niki Sarano apa niku yang ikut Sarano yang mengikuti Panji ini. biasanipun ingkang sambang mriki niku saking pundi mawon? Nggih mboten mesti nggih Mas. Nek omat nggih saking Blitar, saking Malang, saking pundi niku Madiun nggih. Oh. Kebanyakan orang jauh. Inggih menika wau kuliah kerja lapangan wonten Kabupaten Kediri. Matur nuwun awit kawigatosanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.